Iki tegese ten awake dhewe ten pikiran iku wau kan wonten halusinasi, imajinasi, kali ilusi. Wong ade ya kudu ngerteni perane masing-masing. Kegunaane ya kudu dingerteni, manfaate ya kudu dingerteni kabeh. Ya karena sekabehane ya enek sangkut paute kalih niku. Lah mangke kan ya supaya jelas sakjane iki alam apa iku kan. Imajinasi, halusinasi, ambek alam ilusine awake dhewe. Iki ning awake dhewe. Saben dina ade ya nggawa iku. Itu enggak bisa lepas. Ada ya berhadapan dengan itu, ada ya bicara dengan itu. Kaya dene alam imajinasi manfaate kanggo awake dhewe iki mang iso nyiptakne bangunane sing kaya ngono, iso nyiptakne kendaraan sing kaya ngono, iso nyiptakne busana-busana sing ngoten iki kan ya hasil saka niku. Nah, itu manfaatnya. Lah, tem niku wau ning alam ilusi. Ning alam ilusine awake dhewe. Lah, apa? Nah, di situ ketika kita berdoa, ketika kita melakukan suatu ibadah, pakai itu. Di alam itu. Ya, kenyataannya kalau kita berdoa kan seakan-akan Tuhan di depan kita. Seakan-akan Tuhan mendengar kita. Kan seperti itu. Kan seakan-akan. Lah ini alam apa ini? Sehingga di situ di pikiran kita wujud merasakan kehadirannya. Sehingga timbullah suatu keyakinan. Nah, kita nggak terasa kita masuk ke alam ilusi kita. Sehingga Tuhan dekat sama kita. Tuhan jauh sama kita lah. Kan alam itu yang kita pakai. Kaya dene awake iki nyiptakne pangeran ning awake dhewe. Nyiptakne didaleh ning dodone. Kan ning alam iku. Nah, 3 alam ini itu juga punya power itu. Dahsyat itu. Lah maka itu kita harus bisa mengendalikan 3 alam itu. Karena kita juga bisa masuk ke alam imajinasi, kita juga bisa masuk ke alam ilusi, kita juga bisa masuk ke alam halusinasi. Bisa semua. Loh, kadang kan orang-orang masuk ke alam halusinasi, dia bisa masuk tapi nggak bisa keluar. Jadi ngomong dewi. Lah menurut mereka memang nyata. Ya, nyata di pikiran sendiri. Jadi nggak bisa keluar, bisa masuk nggak bisa keluar. Sama nanti kalau kita masuk ke alam halusinasi, masuk ke alam ilusi, seharusnya kan kita bisa keluar. Kenapa kok nggak bisa keluar?
karena nggak menemukan jalan keluarnya itu, nggak menemukan pintu keluarnya. Ya itu kan kekuatan juga, alam juga. Ya kita nggak sadari kan kita masuk ke situ. Mriku wau iso ngakibatnya adik emang emosine tinggi. Karena halyune awake dhewe. Lah karena kan wis kena nek Gusti Allah iki mang gak manggon gak ngenggon, lah kok adik iki mang gunakne Gusti Allah manggon ning awake. Adik iki mujudne asma Allah ning dodone. Lah alam apa maling iki? Iku ya nyata iku. Nyata ning awake dhewe sing lakoni. Yang sering terjadi kan ketika awake dhewe mang nglakoni wiritan. Wadik nglakoni wiritan apa? Kita masuk ke alam itu. Itu juga ada rasanya. Itu juga ada wujudnya. Lah wujudnya ya tetap di pikiran kita. Sehingga kita terbawa dengan alam itu sendiri. Kita masuk ke alam itu sendiri. Lah pernah iki mang pikirane sing negatif masuk ke situ. Ning ndi-ndi kaya enek demit lho, kan malah ngono. Lho kebanyakan kan lho demit kok mesti ning pojokan. Iya kan? Kok mesti ning pojokan demit iki. Ning pojokan kono ning pojokan kono. Demit iki ning pojokan ning wit gedhi. Ya kan ngoten. Sen nggon sen rungkut-rungkut, wah demit manggon kono. Lah kita kan masuk ke alam itu. Masuk ke alam itu didorong karo prasangkane awake dhewe ya wujud. Sing wujudne ya awake dhewe sangka prasangkane iku wae. Itu kan alam haline awake dhewe to. Wah demit gak iso ngomong adik emang, oh demit njaluk ngene kok yeru kan. Oh demit panganane wis beda, ndak kok dikek rokok, ya ora doyan. Dikek kopi ya ora dombe. Gak padha. Lah kok dikeki sego apa? Sego tumpeng apa sego ngono ya. Bujeng. Ora doyan iku nyatane pangga utuh. Wah ana kok mang beda rasane wis dipangan kan. Malah ngono. Wis dipangan ambek mbae kan. Nek mangan piye? Ya karena kan kita masuk ke alam halu itu. Iku ya wujud kok. Karena halune awake dhewe karena ilusine atike timbullah suatu keyakinan itu. Sehingga menimbulkan rasa-rasa. Nah, itu di diri kita. Ya, maka itu kita harus bisa mengendalikan. Mengendalikan siapa? Nah ini. Yang dikendalikan siapa? Padahal di situ kan ada alam di diri kita. Itu nggak bisa dihilangkan. Alam itu. Nah, kita harus bisa mengendalikan diri kita sendiri. Kalau masuk ke situ ya hati-hati. Kalau masuk alam ilusi hati-hati, alam
halusinasi, hati-hati. Karena apa? Kebanyakan orang kalau belum punya ilmunya masuk ke situ nggak pernah kembali. Nggak bisa kembali. Ngebleng akhirnya enggak. Ya kayak adik emang sering berangan-angan, ya masuk ke situ. Nah, jadi gimana kan? Alam-alam itu buatlah di situ perantara, buatlah jembatan untuk mengenal Tuhan kita, untuk mengenal diri kita. Adanya tulisan ini dari mana? Ya dari itu. Loh, kok pas ya digawe ngene, loh, kan itu. Sehingga kan nyocok nih. Ya dari alam itu sendiri. Timbul. Dari alam imajinasi kita dengan kalimat man arafa nafsahu warwana ning awakmu dhewe lho. Iki ya hasil sangka imajinasi ini. Karena apa? Iki nguat nih. Oh tibane adiki enek iki kan. Padahal kan adik memang yakin. Jadi imajinasi, halusinasi, ilusi ada perannya masing-masing. Enak iki emang nek imajinasi bisa dikeluarkan seperti ini. Kalau ilusi bagaimana mengeluarkan? Kalau halusinasi bagaimana mengeluarkan? Dengan apa? Dan kene adik kudu ngerteni adik ki mang ya enek zuhiri enek batine. Anak sing bangsa rasa atau bangsa batin. Nek bangsa batin iki mang termasuk halu ambek ilusi. Iki bangsa batin. Nek imajinasi iki bangsa zuhir. Karena bisa dikeluarkan. Nah, kita sering bermain-main di situ dengan kalimah-kalimah atau wiritan-wiritan yang sering kita wiridkan. Sering. Jenengan wiritan apa? Mendatangkan ini kan. Itu alam ilusi kita. Kita masuk ke alam itu mendatangkan ini. Timbullah rasa. Nah datangnya ya rasa itu. Lah kalau tangan jenengan diparliki mang genek gambar nyun sewu kan. Ya cara bahasane Mbah Hanta bunda iki kan. Punggo genek gambar sing kaya ngono. Terus wujudnya apa? Wujudnya bunda niki. Bisa wujudi? Ka iso. Teko ndi katene? Wujudnya. Ka iso. Lah nek kono balekne apa? Prasangkane awake dhewe. Oh bunda hadir. Kok ero? Lah gambare ngoten nih. Lah gambar iki wujud ning awake iki nyocok nek ana ing rasa. Padahal ya ora ngono. Bunda hadir ya. Lah sing wujudne iki mang ilusine awake dhewe. Kena iku. Nah, nek kono adik kan terjebak di alam-alam itu.
gak bunda tok. Kanjeng Sunan Kalijaga hadir. Monggo Kanjeng Sunan hadir gitu kan. Iki panjenengan sing kula tenggo-tenggo niki wae. Hadir gitu. Kanjeng Sunan Kalijaga hadir. Nabi Khidir hadir. Nabi siapa nih? Biasanya Syekh Subakir hadir. Syekh Abdul Qadir Jalani hadir. Nah, yang menghadirkan siapa? Ilusi kita. Yang mewujudkan yaitu sing kono kuwi memang ya genah. Kalau kita masuk ke alam itu. Wah, hadir. Enak rasane kan. Bentuke piye sing niki padha gambar. Nek fotone lho. Gak padha ambek iku ya. Kok iso sama ngarani? Persis ngene. Persis nek fotone. Nah, hebatnya sahabat-sahabat itu kan dengan Kanjeng Nabi, kenapa nggak boleh dilukis? Kenapa? Kalau ada lukisan, semua nanti gambarkan bentuk ini, hadirkan. Yang kita dengar apa namanya? Yang kita dengar apa kehebatannya, perjuangannya? Lah wujudnya bagaimana? Lah itu sulit itu membayangkan, nggak bisa. Alam ilusi kita nggak bisa masuk, alam halusinasi kita nggak bisa masuk, alam imajinasi kita juga nggak bisa. Alam itu, karena nggak digambar. Ya kok wong-wong gila, anek sing roh jubai, roh serbane, lah tak konti. Anak-anak iki mak lho, jenengan kok sempat nek kon jenepit, nggih terus tiang-tiang. Lha iki piye iki? Lah karena apa? Ini betul-betul dijaga. Dijaga itu. Sehingga kita sendiri nggak tahu bentuknya bagaimana. Karena dijaga. Andai kata ini nggak dijaga, oh tersebar sudah. Tersebar. Lah kaya dene adike mang ning makom ya. Ning makom nokono enek fotone kan. Alhamdulillah pun hadir sinten lembahe sing lha endi? Lah niku fotone. Foto niku gambare. Lho kan ngoten. Nek ning makom enek foto sing kaya ngono sing dikubur iki mang lho. Alam kita masuk nanti memwujudkan itu. Betul ini gambar nggak bergerak, tapi kalau kita ke alam ilusi kita nanti gerak itu. Nah kalau iki emang iso ngomong kan. Ini butuh apa nih? Gitu. Ya padahal kan apa alam kita sendiri, hasil ciptaan kita sendiri. Ternyata nih sing jarane nih mbah-mbah nih. Wah, mbah kula niki sekti kan. Kalau temen niku disukani kali mbah kula kok saged. Terus sing mbahipun pecah. Lah nggih niku ndak nyukani sinten niku. Sinten Mbak Sodip? Kalau mbah pecah kok nyukani ilmu. Lah, inilah alam kita masuk ke alam ilusi kita kan mewujudkan ilmu-ilmu sing munggu adik iki kok ngene mbae iki mang. Lah iki wujud. Ya sangka prasangkane awet iki mang.
Sehingga semua alam-alam ini ada powernya masing-masing. Ada pendorongnya itu. Nah, kono adik kan terjebak. Wah, mbak kula penyukani sapu garang. Sapu garang apa? Jenengan kok saged ngarani ki mbak ya wujudnya nggih persis mbak kula kan. Berarti jenengan pun nate kepanggih mbak jenengan kan. Sampun kan. Pemane ki emang anak fotone tambah ngewuna kan. Kok iya persis ambek yang foto kan. Ya dah. Nang kono kok persis yang foto kan. Lah sing ndelok fotone sinten ini kan jenengan. Sehingga gambar atau foto iki mang sampean delok berarti ngrekam ning otak kita. Direkam kok dimuncul ning alam itu. Nah, sebenarnya kita ya bermain-main di situ. Dengan doa-doa itu bermain di situ. Dengan mendatangkan apa saja, siapa saja, bermain di situ. Adik si menciptakan sesuatu noko niki mang, adik mang menamai sesuatu itu sendiri. Kadang apa yang kita namai, oh, itu makhluk jin kan. Oh, bentuknya seperti ini, seperti ini, seperti ini kan. Padahal iki ya hasil sangka ilusine sampean dewe. Oh, tenan, iya tenan sama rasane kok. Yo liyane ora apa-apa, sampean dhewe sing ngomong lho maling ngono. Jadi bisiki aku seperti ini kan. Alam ilusi ini. Kenapa Pak Sotip sampean? Aku senang deh kan alam ilusi dia menciptakan suatu macan kan. Macan klik mengapa meneh menciptakan Powen Prabu Siliwangi kan. Dan kau apa sampean alam masuk nek kono kan. Diwujudi Prabu. Sama kan duwe ngono itu apa jenenge? Ujange duwe kembar. Yang kembar. Dek kan ini golek pusaka lho, Mbak. Kan ilang pusakane iku. Sampeyan gowo. Dan kono kan ya nek asing positif, nek sing asing negatif. Ada. Nek digawe positif, kayak kita bikin bangun ana ing kono bisa. Contoh kan, Anda sakit diberi obat kan. Nanti kan kalau Anda nanti minum obat ini nanti sembuh. Nah, kita masuk ke alam apa itu? Alam ilusi itu. Sehingga ada suatu keyakinan sembuh. Nah, alam itu juga bisa membantu kita menyehatkan kita bisa. Iki positifnya kan. Jadi adik kudu ngerteni sisi baik ini, sisi jeleknya mana. Tapi aja nganti adik emang nyuwun sewu kan nulung wong sisi jelek sing digawe. Demi dari sini ya toh. Sampeyan kencelokan iki kan. Ya ta. Sampeyan kira ini teko ndi lha iki kan sisi jelek iki. Sehingga apa? Kita mengajak orang itu ke alam itu. Oh iya, anak kula ngrasakne lho, kan ngono wae. Dia jerumusne menen awake iki. Sama ditutne sapa lho kan ya.
masuk ke alam ilusi. Itu kan tipuan-tipuan sing nimbulnya ya pikiran dia, sing nyiptakne ya awake dhewe. Lah kono ya nimbulnya rasa-rasa sing ngoten niku wae. Nah, itu peran-perane alam-alam itu. Sama neng di alame. Saya tahu, kan yang kono sama iki. Iki neng di alame iki. Ora, gak kan yang kono iki. Kan yang kono iki. Alame kan yang ngene iki. Iki alam di sampean jelajah iku. Jelajah ning alam iku. Lha kok duka piye teh? Penjelasan yang kono deh. Karena kono metuk sapa? Petuk masa lalu apa? Pasti. Enggak deh yo. Ada deh. Yo tak konangan. Iki piye ceritane piye ceritane. Loh, gak mungkin gak yang ini pangga masuk ning kono sama nih. Ngaku lah, Pak. Ya wis mlebu nek kono ngomong gak gitu. Nah, di alam itu tadi bertemu dengan siapa? Bertemu dengan siapa? Ya kan jalan-jalan di situ di alam itu. Bertemu dengan siapa? 0,0 detik. Lali. Sehingga kan Atiki ngerteni peran-peran itu sendiri. Itu jangan disalahkan. Itu ada sisi baiknya, ada sisi buruknya. Pasti ada positif, negatif, gandengan. Pasti ada. Ya selama ini kan kita bermain di situ. Kita juga nggak lepas dari itu. Nah, maka itu ya kita pahami alam itu. Sehingga kan kita tahu nanti okat di kebiaruyahai. Kita juga bisa masuk ke alam ini, ke alam ini. Nah, sing masuk ini siapa gitu? Ya kita sendiri. Ribuan wajah. Lanjut. Nah, kan iki hasil sangka imajinasine wong-wong. Loh, iki manfaatnya dipangan. Manfaatnya iya. Ana manfaatnya dipangan enak iki. Jadi kan kalau iki iso nggunakne kan. Ana kegunaan iki kan. Imajinasi buat kita kerja. Ilusi buat kita dukun. Ya kan seperti itu kan. Ning alam iku. Iya. Lah karena kan bahasa itu kan ya nek ngarani iso mayokne wong. Ben laris. Ya, kenapa
Bae wis makrifat tenan iki. Kenapa? Wong ngira sing nempeli aku padahal aku gak ero. Padahal sing nempeli mbae dhewe iki. Saya ngomongane mbae, sama ketempelan ya. Perasaanku gak imbah, tapi kok perasaanku ketempelan deh kan ya. Dilebokne ning kono. Kan membangun iki nek kono. Iki sing gak penake kan iku. Nah, itulah kejerumusan kita bisa menipu diri kita sendiri juga bisa menipu orang lain. Lah nek kene adike kudu iso ngentasne wong sing masuk ning kono. Kok ngentasne wong awake dhewe kudu iso mentas. Awake dhewe kudu iso mentas ngentasne wong piye to? Lah nyatane adik kudu iso mentas piye? Lah iki mang sama aja ditutne lah iya. Lah hati-hati kudu ngentas nek kono mang jene kono. Mlebu ning omah, oh, kok enek demet iki kan. Adik jeneng jero awake dhewe berarti kudu mentas. Sehingga piye nek adik jeneng kono, otomatis adik ora iso ngentasne wong liya. Malah nek mau jegurne wong-wong iki. Mojak jegur nek kono. Mojak mlebu ning alam ilusine sampeyan. Sehingga piye engko nimbone rasa sen merinding, kan ngene. Weh, tenan nek kono nek gak bahasane rasane merindingan. Jadi apa? Engko timbule rasa lara rumangsa. Rumangsa iki mang demit ngomong ambek awake dhewe. Aku yakin ya, wong kabeh iki mang nek demit ngomong piye ya gedek jenero. Demit ngomong piye? Iya ngomongi kan. Lah terus, kok iso ngomong sampean? Lah ngapusine iki. Ya sing ngomong iki awake dhewe, perasaane awake dhewe kan. Kan sering ngapusi awake dhewe. Oh demite njaluk ngene, demit njaluk minyak. Ya kan. Njaluk menyan. Ya demite ya awake dhewe gitu. Bisa semawur kan. Takon di jenengmu sapa? Saya tak pikir sih, gawe jeneng sapa ya? Dek iki emang gawe jeneng sing terkenal paling ngono. Apa satu gawe jeneng Prabu Siliwangi apa? Apa bisanya? Ya sapa ya musuhe kan genter iki mang, dredeg iki mang. Prabu Siliwangi, ampun tenan wong tua iki mang. Apa jare turunane kan? Ampun tenan iku. Prabu Siliwangi. Kayak itu kan hasil sangka halusinasi kita, hasil sangka ilusi kita, timbul seperti itu. Nah maka itu kalau kita sudah bertauhid, itu nggak ada. Nah dikimang wis tauhid nang kono. Karena apa? Tauhid ini kita masuk ke alam apa? Alam di situ la harfun la kalamun la sautun. Lah wis piye? Bayangane gak kena. Diarani ora kena. Sehingga iki mang dengan imajinasi orang gak bisa, dengan halusinasi juga gak bisa, dengan ilusi juga gak bisa. Gak bisa masuk itu. Kalau kita sudah ke alam tauhid itu gak bisa. Ning rasane ati yo gak bisa. Gak bisa nembus. Ambek keyakinan yang biasanya saya yakini itu juga nggak bisa. Lalu nyata nih, Pak kalau yakin kalau niki pun tauhid lho, kan wale ngono. Lha wis ngomong wis genek suarane kok disuarane, genek hurufe kaya diwenekne. Genek rasane kaya dirasakne.
sehingga nggak bisa ditembus dengan alam-alam itu, nggak bisa. Nah, di sini alam tauhid buyar kabeh keadaan ini. Alam rasa-rasa hilang kabeh. Alam imajinasi ini hilang, halusinasi hilang, ilusi hilang semua. Kalau kita ketahui itu. Nah, di sini kan jadi gimana? Jelas itu. Itu adalah diri kita sendiri yang menciptakan. Yang memunculkan ya diri kita sendiri. Sama ngarani apa nggih jeneng sapa ya diri kita sendiri. Jadi sakjane sampean gawe jenenge jeung Sunan Kalijaga nggih monggo. Jeung napriku Sunan Sasili Jenar nggih monggo, sakjane jenengan. Tapi jangan sampai kita tertipu dengan diri kita sendiri. Bukan itu tujuannya. Bukan. Sehingga tauhid di sini menghentikan alam-alam itu sendiri. Dihentikan semua. Lalu sampai wujudnya awet dhewe lho renek. Lah, ora enek iki mang piye kan? Ora enek iki mang ngantek gak iso ngakoni ngono. Sadurunge kan ki lho wujudku kan. Ki lho sikilku. Ki lho gambarku kan. Tapi nek kula jenengan ponten alam tauhid, kalimat kalimat iki pun boten wonten. Gak muncul iku. Ning pikirannya dhewe ning atine gak muncul. Nah, di Kimang tauhid teori ya bolak-balik muncul secara teori seperti itu. Dibicarakan. Nah, itu memang teori. Itu bisa dibayangkan. Tapi ada gimana roh sing asli. Nah, itu yang asli. Padahal kan nek kene adike sing diri bayangan tok. Bayangan ya ngenangen iku. Nyara sing asli, iso ngomong. Gak iso iku. Iso ngrasane, gak iso. Ora nek critane wong marifat ngaku marifat. Wong ahli hakikat ngaku ahli hakikat. Kaya critane iku. Sing cerita ya awake dhewe iku lho. Mengada-ngada. Ya karena apa? Wong makrifat dia nggak tahu bahwa beliau itu makrifat. Kayak dene wali, beliau nggak tahu bahwa dia itu wali. Dungun. Yang kayak titel wali ki mang sopo? Lah iki gak ngerti lho. Iki lho wali murid iku jenenge. Kita Pak Sotip. Lah dia wali murid, wali kan wakil. Pak Yono ya wali. Sembarang kono sing kan oke wong sing mertombo kono waliban. Ya karena aline ngono Ban apa kan ya konsultasi tim DE kan. Kono wali. Nah, sehingga kan awet iki ben gak keluar jalur
supaya dikembang gak mlebu ning alam iku baru gak iso gak iso balik meneh. Ning agama iki ditata. Wong agama iki nata apa? Nata uripe awake dhewe lho. Nata tingkah awake dhewe. Tingkah ning alam donya iki mah ditata. Sehingga ning alam tauhid sekabehane obahmu menengmu ya Gustine. Lah iki enak ta ngoten? Awake iki mang diuripi kalih Gustine. Niki natane. Kula jenengan gumantung kalih Gusti Allah, wujud gumantung mang piye? Awake diopeni kalih Gusti Allah. Diopeni awake dhewe. Adi yo digedhekne, adi yo diramut, adine kon yo dididik. Pun ngantuk Pak Yono. Lah niki lho pun cemepak niki. Pasebane lho. Pasebane pun cemepak niki. Nah, sehingga tauhid sendiri sebenarnya nggak bisa dibicarakan, dikatakan, diceritakan, itu nggak bisa. Kalau teori itu bisa. Teori bisa. Loh kadang teori itu apa benar? Nah, teori ini minangka jembatane awake dhewe tumuju ana ing sing asline niku wau. Lah krana teori kan hasil sangka imajinasi awake dhewe menciptakan hal seperti itu. Kita berkarya. Berkarya dengan apa? Imajinasi sehingga kita bisa menulis. Nah, padahal kan di situ ada yang imajinasi kita nggak bisa menjangkau. Dengan apa? Dengan perilaku kita sehari-hari. Kalau perbuatannya awake dhewe, ini nggak bisa menjangkau. Jadi kayak dene nyuwun sewu, adik mang kerja, adik mang dagang kan. Kenapa kok banyak zong? Karena mau programnya. Seakan-akan menjangkau. Ya, kenyataannya nggak bisa. Ya, tapi kalau kita nggak memprogram seperti itu, wah kok muncul semua muncul. Nah adik ngarep-ngarep sepi tapi nek gak diharap iki mang bolak-balik muncul. Nah iki rahasiane nang ngono. Nah adik mang bakulan opo wae berarti kan nyediakne. Ana wong sing butuh. Kayak pajak iki mang ahli konsultasi kan. Karena dia butuh. Ana sing butuh kaya ngono. Pak Sodip iki mang ahli ngapusi wong. Ya karena ana sing butuh. Ana sing butuh dihapusi ngono. Gitu Pak Sodip. Nah jare niki ngapusi bener, Pak. Lah ngapusi bener iki piye to? Lah iki kan adik mang ya supaya sadar ning awake iki ning alam-alam itu. Awake dhewe ya bisa ning alam ini, bisa ning alam ini, bisa ning alam ini. Setiap hari kita ini menggunakan alam itu. Setiap hari. Ya kaya dene adik mang loro awake gak penak.
adik mang ning alam ilusine awake dhewe menciptakan sesuatu di situ obat kanggo awake dhewe ya bisa. Nah, gitu. Sehingga adik bisa menciptakan ning awake iki mang iso apa maneh kok menciptakan di orang lain bisa. Jadi aja demi temu ciptane Kang. Tuyul. Ya kok ditunggu nih. Ciptane tuyul iki piye iki? Enak ciptane tuyul. Ciptane pocong, ciptane genderuwo sing ngapal kaya iku wae dapali. Ya padahal makhluk itu sendiri kan apa dia mengatakan aku lo genderuwo, ya ora. Aku lo pocong, nggih mboten. Sing jeneng ya awake dhewe iki mang. Dia nyatanya gak kenalan ambek awake dhewe ya ta? Gak kenalan. Kono ya meneng ae kenalan piye. Makanya prasangkane awake dhewe. Payana monggo pun sediakne niki. Mana kok diwasi terus iki nggone. Kira gone gak kuat iki. Kan masuk ning alam ilusi ini mah. Ayo. Ayo, iki dapat budal. Ini kayak ngarep. Lah demikian kersane jenengan iki sadar bahwa kita ya ke alam itu kan. Kita di situ juga bisa menyatakan suatu kesalahan, kita juga bisa menciptakan suatu kebenaran di situ. Ya alam itu. Iya deh. Iki khotamnya semulai ngono. Diujikan khotam iki. Alamnya muncul. Dia kan ning alam ilusi ini dia menciptakan khotam apa gara gimana? Khotam apa Pak Kozin? Kata ini. Pak Kozin ya khotamnya ya keren juga nih kan. Itu muring-muring khotamnya. Karena ya nggak mau diganggu kan, badai berisik kayak kan gitu. Nah, dia kan masuk ke alam ilusi kan, ada suara seperti ini. Nah, ini ciptaan di situ jelek gitu, sehingga ada dorongan amarah muncul ini, ya kan? Oh, pokoknya menengok cara bahasanya kan. Cara bahasanya laran matamu lho. Cara halus orang ndelok piye. Kuping gak krengokne piye. Cara halus ngono. Omane tengok bukan benar Dan itu kan secara nggak sadar kita masuk ke situ kan, sehingga itu menciptakan hal sing negatif dengan suara kita masuk di situ. Oh gak ikut kan? Contoh perilakunya, gamane gandengane dikimang gak cocok bah. Awakmu lakone ngono ku timbule kaya ngene kan. Sing nimbule kan pikiran awake dhewe to. Ning alam ilusi awake dhewe. Masuk nek ngono kan.
Sing kok nimbulne muring-muringan. Nimbulne iki mang gak cocok. Apa jeneng kok dosa. Iku gak pas. Iku tersesat. Alame awake dhewe iku. Dan kene kan adik supaya bisa terkendali dengan alam-alam yang kita bawa itu. Sehingga enek kretek ngene, lah kok iki menciptakan kayak ngono ya kan. Iki lah. Jangan sampai. Nek kretek biaka wis kretek ngono ae gak usah nyiptakne apa-apa. Kita bagus Jin. Kretek ya. Berarti sing alam ilusione kerih deh. Alam ilusione kerih ya, kudu metu iki. Ya deh. Ora ane mencelat ya, dadi nek kabeh mencelat ya. Tinggal di masalah. Sehingga tauhid seperti itu kan digawe ngendhalekne ning awake dhewe. Nek kono kowe wis gak ngaku-ngaku meneh, nek kono malah ilang sekabehane. Rasa-rasa ya wis gak enek ora muncul, gambaran-gambaran ya ora muncul. Nah, des manggon ning tauhid mriku wau, wis gak kesenggol kancane. Kono apa? Wis gak ngrasakne. Ngoten lho. Niku secara alami. Dinapa sampean iku kula mboten ngrasakne lah. Iki berarti sik ngrasakne. Karena apa? Sik disebutne. Lek kono jenengan ngempet wale ngono kan. Iki gak ngempet. Wis gak enek rasa iki gak kena diungkapne. Nek jenek rasa kena diungkapne. Berarti ngempet iki mang. Kula pun rasa-rasa pun isa sedaya kok saged. Berarti iki mang apa rumangsa. Rasa iki mang ilang nyatane jarak kancane iki mangkel iki kan. Lah gara-gara sampean jarak meneh ya metu meneh lah iki. Dadi ini adik kudu ngerteni nek ngono. Ora anggap kabeh iki mang diungkapne kabeh ora. Lan kono adi aja mandek ning rasa lan rumangsa, rumangsa ngerti, rumangsa mandek, rumangsa genek rasane lho. Justru iki mang nimbulne rasa kabeh. Berarti piye? Awake iki mang tersesat di dalam diri kita sendiri karena merasa tahu, merasa kita sudah paham. Yang kita cari bukan suatu kebenaran itu bukan atau suatu kesalahan itu bukan. Wadik gak manggone kono. Yo malah nek kono iki mang jenenge tauhid yo ngilang kabeh. Ilange piye? Ora ero ilange piye. Sehingga wujud nek kene wis gak enek. Wis gak enek aran maneh. Wong sedaya nggih perjalanan tasik melampah. Ya lumrah ae dina apa disenggol kancane ijik muring-muring. Lumrah kok kancane. Anake lho cek muring-muring, kok anake bojone lho cek muring-muring. Lumrah. Alasane kok tasik melampah, Pak. Cara dihitung jenengan umure pun pinten. Kan ngoten. Pun niki mang 80 bah jenengan mlakune wis 80 tahun kan. Kok panggane ngono terus. Ora pindah-pindah. Lah golek ngono.
Ya terus dalan ndi sing mau tempuh kan. Selama 80 tahun kok panggah ning kono kan. Lah karena sing diruwi dalan iku liyane gak ero kan. Dalane buntu. Nah, temen kan wedar-wedaran sedaya kan kanggo awet iki bekal mlaku ana ing perjalanan supaya apa? Ben genek goncangan maneh. Ya selama ini kan adik kan jek merasa terganggu. Ya karena apa? Ke alam ilusi ini niku wau muncul sehingga kan menilai jelek. Nah dari itu, nah alam itu manfaatkan buat kita sendiri, buat orang lain. Jika sing apik ae aja sing elek. Nek sing elek ngaploki kabeh ya ta. Petok kaplokan gitu Pak Ozin. Ngesakne kancane benjut. Benjut kabeh kaploki terus iki. Iki samsakan to kan. Nah terus nggih niku wae nek adik mang nulung wong tolonglah diri sendiri dulu. Baru kita bisa menolong orang. Supaya apa? Nah adik mang gurung iso nulung awet dhewe terus adik nulung wong nyasarne wong malah. Sama aja ning alam iku alam ilusi. Sama aja nek kono. Nah, temen iku wae nek wong enek wong ya, iki maning alam iku geretan metu. Kan. Digeret metu, pinggat ning alam iku. Menawa wis digeret metu wis gak nggambarne, wis gak ngrasakne. Aja malah dibumboni. Dibumboni ki mang piye? Oh, nggih leres lah, iku bumbu niku. Iku sedep lho bumbu iku. Nggih. Nggih leres. Apa panggonane temen iki lho? Nggih leres blas sedep niku. Lah iki adik iki duwe pegangan iki. Pedaran iki duwe pegangan. Nalikane adik mang bermasyarakat. Ya karena apa? Yang sering kita praktekkan, loh, ini ke alam ini kan. Terus kita tarik. Kita tarik keluar dari alam itu. Kalau kita tarik keluar, lah nanti tahu. Nah, ya tadi siapa? Ya kamu sendiri kan. Yang menciptakan siapa? Kamu sendiri. Yang merasakan siapa? Kamu sendiri. Oh iya, betul. Jadi dapat dibumboni. Apa maneh? Apa jai? Bumbune sedep-sedep deh. Padahal kira arah doyan bumbu loh. Tapi nek bumbone kancane pas sedep-sedep. Ampuh deh. Mulane rame deh. Lah bumbune enak masane. Itu aja ya. Deh kan warungnya kan bolak-balik ya rame deh. Oh gak iku to kabeh ngono kan. Lah nek kono iki pegangan supaya apa? Oh iki anak wong ning alamku diseret. Jak keluar. Ning alam jak keluar. Nanti enak nanti. Itu lebih cepat lagi nanti. Kayak adik mang kok lebih cepat nangani kasus-kasus sing koyo ngono. Lah kene wonge meneng engko piye kan? Wonge iki gak gelem ngomong, gak gelem cerita, terus piye kan? Lah itulah fungsinya ilusi kita. Fungsi. Oh, gini ya.
masuk neng kene. Karena apa? Dia nggak mau bicara. Nah, ilusi ini seakan-akan ini terjadi di dia. Lah, indah. Padahal kan kita nggak tahu apa yang dipikirkan dia. Tapi kalau kita ilusi kita gunakan, kan, seakan-akan terjadi lah. Loh, kok sama yo? Kok sama lah? Ini baru bisa bicara. Kalau ini sudah bicara, ilusi kita tutup, kita bicara dengan orang ini. Nah, ilusi kan untuk mancing. Kalau orang ini nggak bisa bicara, tak mau bicara, itu mancing. Nah, ini gak dosa, Cak. Gak dosa iki. Iki kerja iki. Iki nyambut gawe iki. Iki nyambut gawe. Kan alam ilusi itu juga bisa membongkar keadaan orang itu sendiri. Bisa membongkar. Iki pelajaran. Prakteknya yang main di dewi. Praktek iki. Mereka kan wis diresmek nih, gitu Mbak. Dibuka ini. Jadi kan yang masyarakat kan manfaatnya kan. Nah, kenapa kan kalau orang masuk ke alam halunya ini kan membutuhkan suatu ketenangan. Sehingga ketenangan ini ya ada dua, dengan obat juga bisa, dengan seperti ini juga bisa. Lah gitu loh. Nah kayak dene awet dewi contoh ya. Nah dikimang wis lerem kabeh kan. Berarti kan kok menimbulkan suatu wibawa, tenang. Anak wong nek kene, lah engko kena andek engko ya. Kesababan terangnya awet dewi. Iku wis pengaruh yo. Nah, sehingga apa wong ki ngatakan kok yo ayem ya, kok yo tenang nek kene. Lah itu buktinya. Nah, dikimang jek ruwet kan. Nangani wong koyo ngono tambah ruwet. Kita Pak Gozin. Ruwet. Tapi awak diatur gak kena, dah kok ngatur wong liya tambah gak kena, wis muring-muring isine. Ya sing terjadi kan iku. Santai Pak Gozin. Sedaya nggih ngoten niku Pak Gozin. Mboten napa ngoten jenengan mawon sedaya ngoten. Nah dia kan kenapa? Dia punya keinginan sendiri, karepung ini kan. Ale kan ngono. Lah karepe sing iki gak ngono kan. Balik piye? Penting remote. Ajur. Ya engko panggatuku meneh. Anggatuku meneh. Nah, kita kan masuk ke alam itu sehingga ada dorongan emosi amarah kita, merasa kita benar. Jangan sampai lewat darah sing jenengan mireng kan damen nyadarne awake dhewe, gawe nyadarne prilakune awake dhewe, ngoten. Karena apa? Awake dhewe gak padha ambek perasaane garwali gak padha. Perasaannya ambek anak yo ora padha. Juga kula kemantuke dalu-dalu, lha iki dalu-dalu yo. Lha kono yo bengi-bengi ya. Lah kok aneh gak ento kan. Ya dadine ya ditekoki, ngapa le kok dolen, enek manfaate apa ora, lah ngono. Aja dikebiar uyah nek kono iki mang yang mulai aja bengi-bengi kan. Muring-muring kan. Karepku gak ngono wae.
Kalau di mana? Oke. Nah, sing bahaya kan iku.